Konsumerisme mripat panglimbang 5 menit dina Jemuah Pon tanggal 20 Juni taun 2020 kapetik saka Injil Matius bab 6 ayat 19 tekan ayat 23. Konsumerisme tegese paham kang nuduhake sifat kepengin mengkonsumsi utawa ngrahapi apa wae kang kaanggep enak sinawang, enak dipangan. Jroning konsumerisme ora ana kupiya pangendalen diri. Wong nguja pepinginan kanggo ngrahapi lan mangan nganti sak wareg-warege. Kepara wis wareg wae isih digawe luwih, amrih tetep bisa ngrahapi lan ngrahapi. Sajak jroning sifat konsumerisme dumadi reroyongan antara mripat, pepinginan lan tutuk. Nanging ana uga konsumerisme kang orang karampungi liwat tutuk, jer kang kepingin diuja amung mripat amrih wareg kabutuhan batine. Rikala uwang ora wani kandha cukup, monggo sami kaenget donga Rama kawula dek wingi kang dumadi amung lumaku tumuju kasangsaran lan kacintrakan. Gusti Yesus sing waosan dina iki paring pitutur marang para murid dalem supaya padha njaga mata utawa njaga mripat. Ora kabeh kang kasawang becik kanggo kasarasaning awak lan kasarasaning urip rohani. Ora sethithik sesawangan kang katone becik jebule njlomprongake, ngloropake lan nggodha manungsa kanggo tumindak lan manggon kepenak jroning urip ala. Mripat mono aboring awak. Rikala mripatmu becik bakal padha padhang sarandoning awakmu. Rikala mripatmu ala mesti peteng sarandoning awakmu. Dadi rikala padhang kang mbok darbeni peteng, iba petenge peteng iku. Pitutur iki banget wigati amrih manungsa bisa selaras karo karsa dalem Gusti. Rikala uwong ora bisa ngendhaleni mripat, dheweke bisa tiba ana ing sifat serakah lan luduk kemaruk. Kabeh kepingin dihaki, kabeh kepingin didarbeki, saengga hake wong liya katerak lan karebut. Bisa kapesthekake wong kang luduk kemaruk ora aweh kawigaten kanthi samestine, apa meneh nganti gelem berkurban kanggo kabutuhaning liyan. Rikala mripat kulino kaumbar kanggo ndeleng sesawangan kang satemene ora pantes dinulu lan dadi sirikane agama bakal ngregeti ati lan pikiran saengga ndadekake awak tansaya reget. Ing pikiran amung binayang bayang wewayangan kang ora pantes mau saengga angel kanggo munjerake pikiran marang prakara-prakara becik kang satemene luwih piguna tumrap urip manungsa. Dina iki Gusti Yesus ngersakake para penderek dalem supaya bisa ngendhaleni mata kanthi cara milah lan milih endi kang becik sarta endi kang ala. Gusti Yesus ngersakake para penderek dalem supaya bisa lumawan godaning roh ala kang lumebu liwat mata, amrih ora sakujur awake kecempung neraka saengga muspra karya panabusan dalem Gusti marang umat manungsa. Gusti Yesus ngersakake para penderek dalem supaya migunakake mripat kanggo nyawang Gusti kang rawuh ing alam sawegung sarta migunakake mripat rohani kanggo nyawang rawuh dalem jroning papan kang sepi lan sepen siningit jroning donga. Para tresna welem kinasih durung telat dandan-dandan diri kanthi ngendhaleni mripat. Kaslametan cumawis kanggo wong-wong kang lumaku ing dalan padhang migunakake mripat kang padhang. Sewalike, kasangsaran dumunung ing ngarepe wong-wong kang lumaku ing dalan peteng migunakake mripat kang peteng uga. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra duwin Yang Roh Suci. Amin. Rama kawula ing swarga, kawula munjus manuwun awit kekeran luhur donga Rama kawula ingkang kawula mangertosi dinten menika. Kabiyantu kawula ngendhaleni paningal saengga laras kalian donga Rama kawula.
nyuwun rejeki sesawangan sak cekapipun. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebuka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.